Ayo Jaya Wijayanti Jaya Kawijayan PT Kalimo Sabda timbang wilayah Gemari Pahlok Jinawi ora kurang kang samubarang peparingi saking kang urupeng dumadi Surya Dewa Jaya Negat lebur dening Pasuki
Bige. Burung ini. Alhamdulillah. Nah, itu. Salah. Sama susah. Terus ngebing yang banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Beli yuk. Semarang. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, para ini pisan nih, karena sinabu. Gajal yang apa sinabu? Pompak orang, weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, kalah sinabu. Baleni. Urune sampurna ambil lah. Baleni sinabu, weh. Apa saya kedap oke? Betul. Tujuh nama madu. Alhamdulillah. Salam rahayu. Alhamdulillah dewek bisa ngumpul ini Ya. rame-rame yang ini. Kira jane acara apa nih? Iki acara Agustus ya wis rampung, Udu. Surya ya wis rampung, Jane iki tahun baru ya urung. Jadi Asli ya bingung. Ngerti ora kan malah dudang kon prene kon rame-rame yang ini ki jane acara apa? iya, jane apa tuh ini? Krungu-krungu mancen anak acara kepengin ya kayak ngene anaknya rame-rame menghibur masyarakat dusun wilayah khususnya bocah-bocah wifi iye jenenge pengen nganakna khususnya dengan keluargane Mas Aji Wifi kenale nang wilayah sing duwe PT Kalimasada we sing anakna apa? ya kiye Walah, ya muga-muga kru-kru dari Wifi PT Kalimasada dongakna dikit doang dua. Tak dongakna mugi-mugi diparingi sehat para selamat rezekine kathah ado benahine sing urung duwe bojo malah bojo. Terus Sing wis duwe bojo aja nambah bojo, sing ora bojo si korumbalan utane kana. kumpul kan. Main. Muga-muga Ya tambah rezeki niki keluarga Mas Aji kalih rencang-rencang sedaya mawon sing PT Kalimasada. Nggih, dongaaken mawon nggih, mugi-mugi panjang umur. Nggih. Amin. Yur,
tambah bibirnya tambah sukses, tambah maju, tambah jaya. Ya, dongke jari niki mau dik apa? Heeh. Oh, dik wis 5 sasi pahor bayar pahal lah bibirnya ya apa? Bre, malah kayak ngono. Oh, jare Kak. Sing bayar jane iki Mas Aji iki saking kepenake. Oh, ya. Nek wong ora duwe kesadaran ya kebangetan. Asli. Dige Mas Aji ge. Mangke matur kula mawon Mas Haji. Kula tak narik mboten napa-napa. Lah sampun nampil lah mboten napa-napa estu. Niki sing ajak pasang wifi, sing boten gadah paketan. Sing turune lemot-lemot kados niki lemot banget. Lah ngageme wifi Bu. Estu dijamin lancar. Lancar jaya. Nggih. Estu niku. Boten goro estu Kang goro niki. Ya ora kok. Ngawur iki. Oh, ten. Hah? Ini direct intine dikon menghibur Menghibur masyarakat. Dukuh Wiloyo. Suwe rek ya ke wilayah mulane siki dur rek. Nah, Usah karo ngagani ta. ya paling yang ini lo gak ada wong timbang ya iki. Iya, Mas. Bener. Main rame-ramean. Yo. Bocah. Lalu gak ada wong timbang kok. Bunga temen ke roke apa? Apa tuh sudah matu? Sama ini alhamdulillah lah. Rek tekan kene sehat, waras selamat. Amin. Mugi-mugi makin pentase nganti rampung lah. Boten enten alangan jiwa tumpun nopo. Amin Allahumma. Amin. Ini makin rencang-rencangnya Mas Haji beli aja. Dari tumput joget. Beko aidon ke beko giro kok. Oh iya. Oh. Ya Bun, ini acara ini jadi kepergi. Ya acaranya ya kayak ini legeran. Nek kawan iblis mau. Terus intinya kan menghibur, mayo siki, siki, bersih. Jadi penonton pada seneng. Makanya Orang nggak suka teko temunan Mas. di karpetan yang kedok-kedok dipanggil. Kedok-kedok. Sebulannya aku wifi ben orang lemot. Jadi ngomong lemot teman. Jadi makasih lu bayar ini lemot ya. Guys, sebenarnya sing lancar bayar wifi orang lemot. Niki kula sak rencang segandi Kertobawana. Nggih. Pilih enten kelepatan kurang luwes disawang nyuwun ngapunten, kurang maremake nggih nyuwun ngapunten. Aku ning pangapunten nggih sedaya mawon. Nggih. Kurang marem yang besok lengger maning lah ya. Oh, setuju ra besok lengger maning. Oh, lo tipingi dewek. Ngomong Tabu dewek aja. Tipingi dewek tabu dewek. Iya. Wis, lah kowe iki gawa kowe, Hah? gawa kowe iki apa piye? Oh, Rebayek ta? Iki ngawur. Iki metu nyawane. Apa sih kucing ta? Oh alah. Sing biasane gendongi dhewe kae wae. Oh. Iki bocah cilik iki melas banget. Meneng iki. Ya prigi. Aki tangguh kene. Cang iki saru. Lah jane penonton wis ngerti lah. Usah. Ya bukan duluan sing ngerti ya dikit dong. Oh, tak tahu. Nah, bocah iki iki bocah buangan. Alah. Melas banget nang terminal. Terminal ngendi? Pedalang bukan? Pedalang? Di Cepakan bae lah. Ya kebukan kan dari sing itu. Lah jare Kak. Oh, jare jarang bener. Ya kuwe bukan Kita ngomong nang usah ngeyel. sing ngomongna dikirno dikorno dikokno. Iki sing nemoknake Pak Lurah. Jur titipna nyong kon ngomong nang ngono. Kecep temen iki ngomong dua kayak ngono ya. Iya, iku kuwe. Mulane sing sapa bet biaya jati guang eman-eman. Rezekine Gusti Allah sing paring diguang. Ora iya. Ora iya. Ya, kabeh bae ya, Bapak Ibu. Diguang itu sebabnya apa sih? Ya, mungkin wong tuane sing alah wis ora elek banget tuh pare lah ya. Satomongna lah. Ora enak iwak ya. Oh, wis. Ora maer pokoknya aja ditiru. Alhamdulillah nang Dukuh Wiloyo Desa Timbak ora ana sing kaya ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya muga-muga ora ana lah. Ya.
Ajak ngasih ya. Ajak ngasih. Nah, Gotoh temen. Ki bocah wong nemu nang terminal jenenge Termini. Termini. Iya. Terminal ya. Lusut ya wae. Jan iki sing nonton iki tak bosen ora karo bareng iki. Bosen boten? Ora? Sama-sama bosen. Ora. Edek-edek pasal bosen. Edek-edek loh pelong-pelong bareng kaya ngono. Barengan metu. Mesti betul metu. Gobeyi. Metu nyong metu bae bosen nang tangan ya. Oh. Tangan banget. Wis iya. Suwe ini dhewe perang bareng. Iya. Lah kan. Oh, pada kangen ora. Oh, sebada. Akhirnya nasi apa bareng. Wis, Mayo mayo orang putar sejarah. Jadi begini, mak BG. ngapa perang bareng ke barongan metu. Heeh. Betul metu gak gaji. Terus Biji cepet kok. Leko dongengnya tak rungokna. biji di tanah. Heeh. Bare pangan. Pangan. Mesti? Oh. Perlu kutak. Kotak. Apa? Mesti? Diku dingin dek. Oh, juta apa? Oh, bare bune perang karo kae lurahe nunggang kae. Turogo. Oh. Turogo itu. Turogo katir. Terus Nah, gue pergang apa? Jadi kok ini perlu yang mana lah? Gimana sejarah babat alas Wonosobo sing aslinya sekarang latah biyen. Ya pergane kayak ngruput jenenge cerita rakyat ya. Oh. Gitu dia sejarah lah. Sejarah. Coba mudeng sejarah pasti paham lah. Oke sejarah main kudu rajut nah kayak padahal ngapa ya sejarah ini cilik baik pada seneng pada tiru oh sih Iya. nah gue musiki dewek ya gila ya kadang-kadang resiki gila ya ayo resiki kuli lah gue bisa nih enggak Ya baru gendong karo gedong nener apa Pak Yo lah di sini. Melas. ya aja melas melu putang pantingku Wis tak itu bae. nah dingin kan dia Ini beda teman. kuno kene iki rupane cuma hilang rupane hilang hah ya tutupan kok marang Ini tak tak lain ini kursen ini tinggu sedangi mutenger cocok lalenan, bocah. yang mulai teri bener lalen yang lalen paham nih kelingan dor ini orang gue Nah, lalennya orang kelingan. sedang abang nih teri dek salto malah jadi kak ganong nih salto nih ganong Kasih aja senengnya mengurep mungkin tah. ya orang Ora. cekoknya baik lumah baik ya Oh, belum mah. pinteran siapa ya muda lumah baik ya oh tinggi lah nanti jangan nak yang mana lumah kayak turu kae sarung itu tutupi aurat ya aja tinggi no sumuk dingin kedita engel banget ya lah betul ke goblok Kita pes. paling kita yang ada bisa cuna bantal kapil cuna kapil Balai bopeng buan. iwis mayu siki di sambi babat resik ganyok kok kan di mau Ya bro. iya arite ora tek tengah tuh des Bisa didik sejimat. tuing Kono kali serayu. si jimat Sejimat. wis Wes. enu grojok grojok isore Penakan. udu ora isore paning sing siki kene dadi abang dadi kene guduran kalen karo mancing itu mah wis kelas ora isore Kidul didik. batu gong batu apa sebenarnya Cowok. batu apa ke karang wis Suruh gue. isore kedung pengantin apa Bekok. sebelum Ya. sebelum Yo kidul didik. penjer Ora
Ora tekan mejer. Ini tekanane apa? Asal usul tekan manajer. Berarti Wis sik lah. kuncen. Timbang, urut timbang. Izin aku timbang. Wilayah. Pokok. Meri ora. Pokok. Lah kono perintah tok gantian. Kono. Warasan. Oh. Warasan oh. Oh. Warasan. Ya. Wis Pak ya? Wis. Tangan di mana? Kono ngisore. Wis. Kradak, krasak. Wis lah. Yo, siki. Demek wis ya ki. Mayu siki duduk nampan dingin. Oh, kan? Bos apa, Kang? Bunyong. Ya iki kok kiye? Bener ngabani. Bani sukat ya marmute nyong mati mau sih Kang nek. Lek heran kok marmute mati. Mulane dibane ndek kewan rampani. Semono Kae. bocah cilik mesti ngelih. Ayo mulane diwani. Marmute tak gembe lairan kae mati lah. Terus tak kangen kok. Yo lah. Dulu nampan ini. Itu kok kenapa ya? Sing merem. Bapak enak kan? Nana bakal kebab kok akan apa? Kalau bakso Oh yo. cari nyate pedus. Ah beros sasae lho lah. Kabeh.
kene kiri. Yo, iya itu benar. Ya benar. Bener nggak bang? Ini pengen sih main. Sing luwes dia bang. Ayam, hah? Kolam. Saya. Masa gua bimbingnya. Ya. Lo. Hae. Ya. Wes lah. Wes yang bedro. Yang mikir di mana? Orang-orang sebelum itu aku Oleh apa? oleh wedang ah. Hitam. Ah, Ini tangga. oleh apa? Kayaknya kok piye. Terus yang mau jarang kali saya melari isanya orang itu Kuning pada probol jare bocah iki. kawan lagi kakak apa nah lebok nane seluruh nama ngulu. Oh. Tas ndak kene kok ben aman. Kali. Bener ngedong. Ya ora sing kali lah arang. Wah. Kiki apa itu jenenge? Ki mah bapak kayak kajian nih. Bus. Oh, kayak ini bentuknya. Apa? Wis belum. Tak mesti bocah iki diakin. Lah gawe kene barang yo ngapa ngono lah. Lah, Pamit gak kena prantek ki. Sudah kena ki. Cek sik lah. Bocah. nopon luru napan kak? Sing digawa kayak ngono. Yo wis nyagona iki. Aku pikir. Rana lurupan inu ngono. Probleme tak ini congklak banget gitu toh. Lara sebadan. Oh. Sering. Kene deh tak ngojok deh. Gak sedaya mawon Benar utah. Dipisah nih. Ini kayaknya dipencet lagi. Engel makan otopet lah. Oh, ngerti baik tak? Tapi orang bismillah. Taruh ya bismillahirrahmanirrahim. Banyak banget. Ayo, wes orang degang nih. Wes, gelegem wes lah. Merek ki merek apa ki lah? Balik ke nomor meneng ki. Ayo dulu bisa. Nanti murid teleh. Tuh, dak kok. Ya mayu, dia nyogolok sih. Iya ya, tak apa-apa. Dia. Ini. Sampai lurung-lurung. Yo tak lurung rene. Maju dik lurung-lurung. Oh. Yo tak rene. Oh. Turun ini. Tol. Apa? Kayak bisa. Di Kayaknya butuh putih. Bisa deh. tak cek hubungan orang sekarangnya kodong. Langsung gede bisa. Walah. Nih gimana ya? Turun ini. Tur. Nah, gimana? Tur tekawan. Oh, Lebih ini. tapi ini pokoknya gini kan ikan pelak. Kalian. Bus. Iya. Drecok. Iya. Tangan. Lagi saya jangan. Tengere ki mau udah bocah ini di Probol bukan. lah probol menti ora iso probol lah marang iki. Ya bukan bibi aja itu. Tengok. Biar saya papranane iki lho. Mulane nate dosiar. Ngerti nek bibi aja iki ana. Nanti iki Ucul. tau iki lagi dhewe. Ora ilang ora dulurunin. Paling nang kene sih
Ora. Bocah lu jebrol lain dong bisa apa-apa piye lah. Kayak gini. Cepiti lah, blek ini. Cepiti gerak-gerak. Ngidip kae. Gila. Dilurung ra nangis. Yo lurung bareng-bareng ini tak iki ya. Tahu kalungan lah. Dulu bocah e. Tapi ini lurung karo dia. Hah? Lagi lurung rana. Yo tak rono. Oh. Tur mini. Mini. Tahu. Terus Nanti dikit dong lah, bocah kalah. alah, tur mini. Ayo, astagfirullah, bocah ini hilang. Orang jemput baik tasik. Orang pangani gue Lah, ngawur. gedang mateng tak dibet. Ya Jepangan, Ngelih. gedang sajen pangani. Wow, belatungan kok deh. Lep, Bukan, banyak lah. Ngapunten gitu. ya kayak kasih isan lah, harus pangan kok. Yo. Balik nora sopan temen. Orang mau biang tak? Wong biang gak salah beda. Wong salah itu baik. Iki enak banget enak. Oh, bukan. Intip bocah pak. Ini. Apa kai? Apa? Anak apa? Mulai keluar dari kos dulu. Kau? Nah, dia tak kau. Kai karena apa nih? Medi. Kui kalau Di. kui Dong, lah kayak mereka. Ngabusi deh. lamun itu lain kok. Oh, jumlah. Apa? Iya tuh hilang. Oke. Apa? Sih nanti. Bolaknya kan jepet. Barangnya yang ini. Kayak wong semutan. Perut. Temenan belatungan gue lagi. Namun terbelah tapi. Lah nih. Simpang ini. Rob. Ya dong lah kata jepet. Gue pengen gimana mayo. Apa lo? Kecil. Dobrak apa? Nih dobrak. Cici. Pergi. Apa ini? Dobrak ini. Oh. Wah, mangap. Kewan ye. Mana takoni deh. Kowe iki mana apa takoni iki? Gede banget. Sama kowe. Koro-koro. Wes ae mangan termini. Boleh enggak? Ya, tak perlu. Boleh ini.
nyong. Aman itu. Tuh. Iki nyong nyerah tuh. Jidan, deket layu. Tidak. Orang layu. Sebelum lagi umpetan. Ya wedi ya. Pada bae lah. Kira-kira ceritanya gak cantik. Iya kayak gini. Bentuk apa nih tahu juga gue ini. Ini yang makan kayak. Si mana terbini kayak Ya, berbahaya lah. Kepikir lagi. orang wani. Nasib bener pikir. Ngomong apaan aneh? Bisa lebih pribadi kayak. Mayu. Sing ngene. Ya deng lho, diok to. Marang. Assalamualaikum, Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ada apa dong? Wes, Ngeten Pak Lurah. Ngeten. Oh. Dengar ngomong ngomong. Anu nika Pak apa Lurah. apa? Ngomong aku ijah. Singawan. Ngomonganmu hilang. Berapa hilang? Anu mau tak dimong. Temriku wilayah. Oh iya. Barang tak tinggal golek makmu kak hilang. Dah hilang hilang. Acak karo ilar. Ih, gula apa makan? Maaf, apanya? Kewan itu lah. Kewan apa? Orang-orang. Orang. Di mampu arong-arong Pak Lurah. Orang. Dasar kita barang ngono. Oh. Jor. Iya. Di beratus mawon Pak Lurah. Melasan ae. Oh. Ya wes yo. Tonton ke rohku. Setia. Niko Pak Lurah. Thank you.
Jasio bareng. Kowe sing lan anakku. Anak wis tak total malah. Barek kamu. Ora sudi. Yen ora gelem barek iki, kedadak seperti pameling. Jasio bareng. Sepisan maling aku dalem baline anakku. Anakmu wis dadi isen-isen wetengku. Ora bakal tak baleno. Sepisan maling barek kamu anakku. Ora sudi. Yen ora gelem barek iki kedadak pedang barbas. Jasio bareng. Seperti pameling ora tuwowo. Pedang barbas ora tuwowo. Barek kamu. Anakmu ora bakal tak baleki. Wis tak gawe rata segara geni. Yen ora gelem barek iki, kowe wis wayahe mulih minggayangan. Sepisan maling balik kamu. Bali anakku. Yen ora gelem barek iki, Suradina Jaya Ningrat lebur dari Mahasukti.
Wong prawira mati,
Mekaten lan matur nuwun menika Sendra Tari Pragajah Singo Barong, yang mana Sendra Tari Pragajah Singo Barong itu mengambil cuplikan dari sejarah Babat Alas Wonosobo. Mekaten lan matur nuwun Sendra Tari Pragajah Singo Barong saha paripurna dipun terasaken tari topeng lengger. Menika tawar lari lho. Sabda Paradika nalika jaman semanten Kanjeng Sunan Kalijaga wonten Demak Bintara ngawontenaken Sri Tayub. Sri Tayub menika ingkang ateges ditata lan sing guyub. Nalika jaman semanten Kanjeng Sunan Kalijaga wonten Demak Bintara ngawontenaken jejogetan kangge siar agami Islam. Tari topeng lengger menika anggambaraken sulah bawaning para manungsa kang urip pating jlegedrah wonten alam donya. Ingkang dipun wastani lengger. Lengger menika katembung padha sing eling ya nger. Eling marang pangeranmu, eling marang kang murbeng dumadi. Para kanca, ayo padha gegondelan jimat Kaliwasadra ingkang saka Kalimasahadat. Lalu menika tari topeng lengger badhe kawiwitan. Kamtawa Siaga Makarya Magita-gita. Tip, saya memang mas nata suka na jelih nanggu kan Mas Waras kan nanggu jaketnya Mas Rizya jelih nanggu Mas Waras Mas di suka Mas Lip juga jelih jaketnya tinggal Mas Waras.
Makaten kelar marun gending kerdiyo utawi pangkur sampun paripurna dipun trasaken gending Asurase Sulantono dumateng dhateng yoga simoga.
ana sileni pratungga gede suwasa salangit gede suwas kira-kira mane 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 man mula ora takon ya sulase suladono menyana putih banguda temon winyo dari tamurunon Satria ini sapuron sejonon yelalio marasiron dolajolaku utamon dolajolaku utamon Begadang warna belun gedung Sulase Suladono Samu Parbono Tibun Prasakun gedung Sri P. Kuning Asuruno Katus Nopo Sugih lan ketinggiun Cik, cik, cik. Enggak di sini.
Isara